dipun panggil Teremingga monggo bergabung Cak Agus Bakelor Pak Haryanto. Karena tebus Cak Hari Pandanarum bergabung Pak Soto Jai Gedok Rudi Purwanto Gedok Pak Buksir Manasari Pak Usman Halang Pak Khairul Mari Pak Bunari Kandang Gedawung bergabung Cak Imam Abdul Sotik Pak Kelor Pak Eri Gedawung Pak Solikin Pak Yeni Gedawung bergabung Pak Kampung Sopian Putra Dadangnya Sombo ya monggo untuk Cak Toko Dangdut ya boleh oke bergabung Pak Ajis Pak Nur karena tebus Pak Marto Bedayu Pak Siti Asia Bedayu Pak Arjalan datangnya Meraan Pak Siatno Rina Wonokerto. Lelen dek watone poteng rasita dikawin dek melo Cak Bambang yo sing sabar nglakonono luwih becik cek tinggal lunga es lilin Cak To selawe loro rasid dadi kawin kocae loro es lilin yo mas wetone malang rasid dadi kawin lo tanah saya tuku PTD diwadahi kisah tuku sepatu nang pasar Genteng ditinggal purek dek ngentek no kloso ditinggal turu bapak ngoyek cacahe enem rasita dikawin dek kok yo ngrentem es lele dek kabeh 8 rasita dikawin penak melu aku kapan bisa sabar yo dik isun gendeng riko tenan ta umpama wis keturutan ya muga ingkang keturutan patiane yo karileko oh mereka langsung sayang
angen-angen Ya Cak. yo sampe leteng isun impeni penen Kabar bisa kalaksan sabar yo Dik isun gendeng riko umpama yo wis keturutan muga-muga yo Dik ya mandiane yo gari lega mereka asun sayang liyane sing ana mereka dadi lamunan ulane ya welaso ison iki demen temenan rasane kaya sing serentak senangan-angan yo sampe landeng ison impenan isun iki sedang temenan rasane kaya jejeran senangan-angan ya sampe lentrem isun impeni penen Andi bini aku bujangan sapale Iya. Andi bini apa jarang hiburan Andi bini selingkuh jarang ganggu pancen koman Andi bini ngare ampungan Toman andira ketika pacaran sayang Toman andira ke telepon-teleponan Toman andira ke nyari kendaan Tika toman andira ke ngare ampungan Orang lagi sana tuh saja sana apa cara selingkuh aku biasa tak buat dikasih lakoni besar tak romansa salah saja ore retine jajan apila jajan tawa sepacaran selingkuh anggap biasa mayo boleh tiga elak kodusan tak romaja sana tola saja tawa Jemen dimen kincemenan raton beda putri sing aran putri kuning asmaeku kasongo alus kulina putri tinggi putri kuning manis dipunang es benar karang renang mungkin dijeng medura Matur semanipun penghormatan Pak Tikno Tias Pakil Pak Saji Enggi Pakil